Lespetiori, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Ora antarani sui mane, pamrenta Suriname, bakal nyatat ake wet openbaarheid van bestuur. Vivitani ono ing minggu pisanan, sasi Januari, taun rong ewu rolikor, iku wis ono wet produk kesalap ono ing agenda. Kanggo hukum iku, kutu piso nambahi kasunyatane lan macem-macem institusi sing wis kutu disiap ake. Kanggo panyu omben, pemerintah Suriname wis menehi sing wikati ono daerah Komowene. Ono dina Jumua tanggal 10 Desember tahun 2021, Water Produksi Sentrum La Liberté wis dibukani. Iki songko hubungan karo NV Surinaamse Waterleiding Maatschappij lan Belgische Drinkwater Maatschappij De Watergroep. Kanggo iku, panyu songko laut Suriname karo Technic Rivers diresi'i lan duweni kapasitas 500 kubieke meter sak jam kanggo 12.000 pamuhan. Zongko pemerintah Suriname prasetyo tulage overbrugging dening SRD Sewu lan onbelaste koers kompensasi dening SRD Wolung Atos sing bakal diparingi kanggo ambtenaren bakal dikumpul ake karo kaciane. Iki songko persetujuan tripartit antarane pemerintah Suriname, kumpulan karyawan lan perusahaan. Sak turungi rembukan iki, turung rampung, tulahan iku ditetep ake uko kanggo sektor partikulir, uko ditetep ake tumuko tanggal 1 Juli tahun 2022. Lespetiori, disna Granlanti Coranti, Pristeri fu Komunikasi din Suriname.